Angel lan dijak omong bantah maneni, Mbah. Nggih. Wis diopeni madu ki. Nggih. Ngombe. Tobat to. Astagfirullah. Mbah, Mbah, Ah, panas. Mbah. Ayo tobat to. Mbah, Mbah, gimana Kenapa, Mbah ini, Mbah? Ini gimana ini, Mbah? Tobat to. Minum madu kok malah jadi kayak gini, Mbah. Kesurupan, Mbah. Astagfirullahaladzim ini, Mbah. Nggih. Buka dulu, Mbah. Astagfirullahaladzim. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Nah. Kasih tahu, Mbah. Suruh tobat, Mbah. Ayo tobat. Ini minum madu malah jadi kayak gini ini. Inilah sahabat ya. Insya Allah bagi orang ketempelan atau sering kesurupan, insya Allah dengan meminum madu asma makanannya dia akan kesurupan seperti ini. Jadi monggo untuk sahabat saudaraku ingin memaharkan madu, mumpung ini masih promo. Ini piye, Mbah? Ini kesurupan kan? Iya ini. Jadi sekali minum madu jadi kayak gini. Ini gimana, Mbah, terusan Mbah ini, Mbah? Oke. Kalau ilmunya jenengan, Mbah, ini kenapa, Mbah? Kalau dia seperti ini, Mbah? Ya karepku ngene. Umang tak kon remasani tobat bar tak ombeni madu. Wis semono. Kuwi bareng sirang genah. Nggih. Nggih, lah. Barang sampai saya genah. Keluar ini, Mbah ya. Nggih. Ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. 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 Jaluk sing iki. Takut dia sama gurunya. Pada akhirnya takut juga sama gurunya. Ayo, ayo. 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 Takut dia sama gurunya. Ayo. Hajar, Yang, hajar. Wah, lari. Ajak piye? Nah, gelut, Mbah. Kejar terus, Mbah. Kejar terus, Mbah. Tunggu dulu. Ora usah. Ayo. Jaluk piye? Marahnya yang suruh itu karena sayang sama muridnya. Kejar terus, Yang. Bisa menang sama kamu. Iya. Memang Jangan main-main sama yang suruh. bagus kamu sama saya. Ya, tak elek dek. Gak apa-apa. Apik-apik mentang-mentang. Kowe Nggak arep ada, dijajal ya. perguruanmu. Gak ada murid Ayo. menang sama gurunya. Ya memang tak akoni. Kamu masih punya ilmu yang bagus, lebih bagus lagi daripada muridmu. Tak layani. Ya, Ayo. Kalau gendeng apa? Tak turuti. Lek kowe tak eman tak kena. ya. Diajak ke jalan yang baik sama gurunya kok berani. Arepmu tak Eh? Kamu itu jangan pernah berani kalau dikasih tahu dengan gurumu. Gurumu itu mengajak kamu untuk menjalani kebaikan. Allahumma sholli. Cut dulu, cut. Hidup dulu di atasnya. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa siri sari bisa iril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad dini nuri dzati wa siri sari bisa iril asma'i wa sifati wa ala alihi. Wa sahbihi wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'd. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Di kesempatan malam ini masih bersama saya Kang Dani dan juga Mbah Suroto dan juga ada Eyang Suroh. Yang sehat, Yang? Sehat. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan seperti yang Anda lihat saat ini, Ki Topo sudah berada di tangan Mbah Suroto. Nggih. Dan terkhusus untuk sahabatku, saudaraku dimanapun berada, semoga panjenengan sehat selalu, panjang umur dan mudah rezekinya, mendapatkan rezeki yang selalu berkah, barokah dan selalu bertambah. Bisa untuk pergi ke Mekah, ke Madinah, sisanya untuk bangun rumah mewah, beli sawah yang luas, ya. Yang belum mendapatkan jodohnya, saya doakan semoga panjenengan dimudahkan untuk mendapatkan pasangannya. Nggih. Amin amin ya robbal alamin. Masya Allah, di malam ini saya sangat kagum ya dan sangat bahagia melihat Eyang Suro. Masya Allah, saya pun juga awalnya tidak menyangka sahabat ya, Eyang Suro bisa seperti ini. Ini berkat perjuangan, doa-doa dan juga keistiqomahan Mbah Suroto, dan tidak ada merasa lelah, letih dan tidak ada bosannya, dan akhirnya Eyang Suro bisa bertobat sahabat. Nggih. Wah, sampean tak takoni, sampean kuwi tobat kuwi krana tak paksa apa sangka atine sampean dhewe? Karepku dhewe. Alhamdulillahirabbil alamin. Batin. Alhamdulillah. Mbah, jenengan saya mau takon, mau tanya, jujur jawab Mbah ya. Kok jenengan tergerak hatinya jenengan ingin bertobat tuh piye Mbah? Apa karena saya memaksa atau Mbah Suroto memaksa jenengan? Karepku dhewe. Lah kuwi aku wis tuwek, dadi karepku tak pikir-pikir, tak batin, tak suwene rong turu, kok uripku kuwi kok panggah soro. Lah tut aku nglakoni sabar narima. Mergo aku rumoso tobat. Oh, nggih. Jadi begitu. Jadi begitu Mbah. Jadi meskipun dia melakukan menyantet orang, sering menyanteti orang, dia pun merasa tidak tenang ternyata. Iya Mbah ya? Setiap mau tidur itu berpikir seperti yang beliau katakan tadi. Iya. Mantap. Memang tapi ini loh, anak buahnya ini loh kok gak kayak benggolannya ini, kok gak kayak gurunya ya, kok susah dikasih tahu. Padahal gurunya aja yang lebih tua umurnya sudah hampir 100 tahun. Nah iya Mbah, kok kita apa nih loh Mbah? Murid jenengan nih loh Mbah, kok belum mau bertobat nih? Coba Mbah, jenengan kasih tahu ya, semoga saya dengan cara jenengan yang menasehat. Ora kopang ra kaping. Nggih. Takon tobat. Golek dalan sing padhang. Nggih. Nggih. Wong urip nang alam donya kuwi lek nglakoni sabar narima, akeh slamete. Amin. Golek rezeki penak. Amin. Amin. Dan kuwi panci tak akoni jaman biyen dalan padang. Ora butuh aku metu dalan padang, tak turut dalan sing peteng karepku ben slamet. Lah saiki aku ngrumasani tobat lahir batin. Sing sampean liwati dalan sing padang ya. Sing padang. Nggih. Berarti sampean pun sadar tenan. Sampean sampean gak getun ninggalne ilmu-ilmumu sing istimewa. Gak enak. Gak enak. Wis ra tak gawe. Nggih. Tak guwak adoh. Nggih, alhamdulillah. Aku nglakoni sabar narimo. Nggih. Wis Bener. rumoso tobat. Nggih, alhamdulillah, Mbah. Mbah, jajal Mbah mbeni madu Mbah ben iso sadar lek diomongi ben manut ngono, Mbah. Angelenan dijak omong bantah manene, Mbah. Nggih. Wis diomeni Wong madu ki. Nggih. Lumbe. Dah. Loh, kenapa Loh, ini? loh, loh, loh. Kenapa, Mbah? Kenapa ini, Saiki Mbah? nglakonono sabar. Tobat to. Ayo tobat to. Astagfirullah. Mbah, Mbah, Mbah. Panas. Mbah. Ayo tobat to. Mbah. Mbah, Mbah, gimana Kenapa, Mbah ini, Mbah? Mbah? Ini gimana ini, Mbah? Tobat to. Minum madu kok malah jadi kayak gini, Mbah. Kesurupan, Mbah. Astagfirullahaladzim ini, Mbah. Nggih. Buka dulu, Mbah. Astagfirullahaladzim. Allah, astagfirullahaladzim. Nah. Kasih tahu, Mbah. Suruh tobat, Mbah. Ayo tobat. Ini minum madu malah jadi kayak gini ini. Inilah sahabat ya. Insya Allah bagi orang ketempelan atau sering kesurupan, insya Allah dengan meminum madu asam makanannya dia akan kesurupan seperti ini. Jadi monggo untuk sahabat saudaraku ingin memaharkan madu, mumpung ini masih promo. Ini piye, Mbah? Ini kesurupan kan? Iya ini. Jadi sekali minum madu jadi kayak gini. Ini gimana Mbah terusan Mbah ini, Mbah? Oke. Kalau ilmunya jenengan, Mbah, ini kenapa Mbah kalau dia seperti ini, Mbah? Lah karepku ngene, umang tak kon remasani tobat bar tak ombeni madu. Wis semono. Kuwi bareng sirang genah. Nggih. Plok. Nggih, lah. Barang sampai saya genah. Keluar ini, Mbah ya. Nggih. Nggih. Barang sirang genah. Berarti ini ilmu-ilmu dari jenengan lah, Mbah ini, Mbah. Iya, tapi yo kumekae. Lek angel kumekae tak kon tobat ora gelem rego isik kantilan si korok gorong. Nggih, nggih. Ya, nggih. masih kantilan iblis-iblis. Iya, masih cantol-cantol, Ya, masih bersekutu kan, jadi masih Iya. kotor, masih kotor ini. banyak yang menempel. Karepku tak kon tobat. Iya. Coba kameramen lihat ini. Lihatin ini. Wajahnya sudah berubah loh ini. Semenjak diminum madu Nggih. malah kayak gini iblisnya itu. Nggih. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Monggo Mbah dikeluarin dulu Mbah. Kita bawakan dulu ke tempat aman ini, harus dibersihkan juga ini. Mbah, jenengan ikhlas ya, tidak marah kan sama kita kalau murid jenengan seperti ini Mbah. Wa barik ala sayyidina Muhammadin nuri dzati wa siri sari bisa iril asma'i wa sifati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa idza Allahu Akbar. Dah, lemas Mbah ya. Lemas ini. Ini seharusnya pindah saja. Nggih. Taruh di tempat yang aman aja. Wah. Astagfirullahaladzim. Ini banyak demitnya Mbah, ketempelan ini. Demitnya. Iki jenengan yang kasih ini Mbah. Kayak kono. Maksudnya itu dulu yang ngisi kotam-kotamnya jenengan. Biyen Lah iya, aku Nanti- tanya loh Mbah. Yang bisa membuat juga jenengan itu. aku saiki jumlah sing mbok omongne iki saiki aku sing gak duwe. Sing tak lakokne barang sing Udah, Dan. bener. Taruh di sini aja Dan. Ini jadi jenengan ini Mbah. Nggih, Iya, biyen. biyen nggih nggih. Ya, kita rawat aja, itu taruh sini aja, jangan sampai dipegang sama mbahnya. Hmm. Soalnya bahaya juga. Ayo berdiri. Ayo berdiri. Ayo berdiri. Kalau dikasih tahu nggak nurut. Kamu itu kalau mau ngikuti saran-saran saya, Mbah, tentunya sini Mbah. Bentar, nggak Mbah. Seperti ini. Tunggu Mbah, yang suruh Mbah. Mana Mbah Suroy, Mbah? Ya, Bawa ya. Mbah madunya, Mbah. Iya. Nah, iya. Mbah, panggil, Mbah. Nah. Jadi seharusnya ngikuti dengan saran-saran saya. Itu gurumu aja sekarang sudah bisa menjalankan tentang kebaikan. Kenapa kamu kok tidak mau diajak untuk menjalani kebaikan? Seharusnya kamu itu sadar. Hidup itu hanya sekali. Tidak akan pernah dua kali. Meskipun kamu lama menjalankan kedoliman, tentunya kamu juga harus bisa insaf. Kamu juga harus bisa untuk menjalankan kebaikan. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Nih, turun. Nih. Astagfirullahaladzim. Tuh, Mbah. Anak buahmu datang lagi tuh, Mbah. Nggih. Yang satunya. Tak tangkap lagi nih nanti, Mbah. Woi, golek apa? Mbah. Sabar, Mbah. Sabar, Mbah. Woi, Astagfirullahaladzim. kon kene arep apa? Aku tak pengen krungu jawabmu. Ayo, udah ngomong nih. Astagfirullah. Dia tidak terima, Mbah. Jangan bertobat. Hei, saiki apike kowe tobat to. Tidak akan pernah dua kali. Nggih. Berarti Mbah, apa? Tobat to. Paling tidak. Tinggalkanlah Yang suruh perbuatan sampean ki tuwek-tuwek gak kena kedoliman-kedolimanmu itu. percaya. Saiki ngene. Mumpung kowe Allah tak- Subhanahu wa taala masih memberikan Omongi kesempatan tenan-tenan. Kowe kepada ora panjenengan. gugu lek biyen Tentunya pasti tak buktekne. Tapi dengan saiki aku kesempatan yang baik ini remoso masih bisa kamu buat untuk lakoni menjalankan sabar tentang narimo. kebaikan. Insya Allah Lek dengan biyen perjalanan panci yo kebaikanmu, wis tak kajati kamu tak pasti akan niati. diangkat Bareng derajatmu saiki oleh aku Allah. nglakoni tobat. Kowe Daripada yo panjenengan tobat menjalani to. hal seperti ini. Biar habis sama Mbah Seroto. Ya, Mbah ya. Kowe lek iso tobat, Coba, kowe saya gandengan tanya. Pak Suroto. Oh, tenan. Kalau kamu Lek tidak ora lho, Hmm. ndang bisa muno menjalankan tobat. tobat, Nggih. tentunya bisa lah untuk membuka hati Astagfirullahaladzim. panjenengan. Itu demi tentunya Mbah. bisa. Datang itu, Mbah. Itu jenengan kenal Mbah sosok itu, Mbah. Itu loh mata merahnya, Mbah. Teman saya. Jadi Itu mata merah tuh, Mbah. ya, Iya. panjenengan Ya, itu teman saya. Itu jenengan mati sama kenal itu sosok itu, Mbah. Ya, biarin saja, Mbah. tidak Iya. benar. Ya. Apa? Hidup hanya Ayo. sekali beneran. Kamu Tobat tadi to. dari mana aja kok bisa ketangkep lagi sama Suroto? Ayo tobat to. Siapa yang royok? Kowe lek tobat Jadi panjenengan itu gandengan karo kalau sudah Suroto. seperti ini panjenengan Wis, harus sip. mau menjalani kebaikan. Nglakoni tobat. Dengar Nyi Ketemi apa yang disampaikan Eyang Suro. Eyang Suro ini niatnya baik. Dia kepengennya Nyi Ketemi itu bertobat dan apa yang disampaikan tadi sama Eyang Suro, kalau Nyi Keteminya bertobat bisa menikah dengan Mbah Suroto. Iya, Eyang yo. Karepku lak ngono. Kalau memang Nah, tidak bisa dikasih tahu, dia pengen kayak kitopo ya, monggo silakan nanti tangkap aja sekalian. Ya, saiki. Sampean kuwi wis tuwek kena dipercaya. Kowe dhisik aku koyo ngene mergo aku meguru nyang awakmu. Saiki mu tak turuti, aku Ya, dadi kena muridmu malah apa? kowe gak kena dipercaya. Kena apa? Jadi Biyen yo biyen semuanya saiki itu kowe tak kembalinya elingne. kok kepada Aku yang wis Suro ya. ngrumasane Ini lek kalau tobat. dikasih tahu yang Suro, Dadi karepku lek dibalikkan ke yang Suro. muni tobat Ketemi juga kuwi dibalikkan ke yang Suro. tembung seklimat Kasihan sebenarnya sama andhap yang Suro. asor. Iya. Wong urip pokoke slamete. Lek kowe tak omongi ndak gelem melu aku. Aku wis mertobat. Kasihan aku. Dia berusaha mengajak murid-muridnya Mengajak bertobat. Dan Ah, gila, kebaikan. gila, gila, gila. Kamu memang gila. Sudah gila kamu nggak bisa dipercaya. Iso. Murid, Kowe semua murid lek disuruh kowe ikut tobat. lek kowe mertobat gandengamu iki lho. Apik. Aku ndak habis pikir loh, Mbah. Ndak habis pikir aku. Nyi Ketemi memperlakukan kepada seorang guru Eyang Suro kok seperti itu. Iya, katanya gila. Lah iya. Iya. Padahal ini Karena dia baik loh. Dulu itu kayak saya kayak gini itu kan guru dari kamu. Kamu jenengan niku sehat loh, waras digendeng-gendeng ning karo muridmu piye karepe ngono lho. Sekarang Lah kamu karepku kok tak kayak eman Aja titik. trimo ngono lho. Aku lek mbok uneni kaya ngono Gendeng-gendeng kuwi, ngono lho. Aku ndak terima. Lek aku ora terima piye? Kowe tak elekne lamun mentang-mentang gila-gila. Lah, bener Mbah. Biyen Mbah. Biyen saiki aku sing nglakoni sabar narimo. Kowe arep njaluk sing piye? Tak layani. Ayo, Wis mi rasah kakehan cangkeme. Sama awake wis kosong, gak duwe apa-apa. Aku lek ngetokne ilmu, kowe bisa tewas. Ya, Wah, wani karo guru. Kamu sekarang gak ada apa-apanya. Ya. Wani karo guru. Aja wedi-wedi. Nggak usah khawatir, Mbah, ada Mbah Suroto, Nah, ada Kang aku, Mbah. Dani. Nggih. Ojo wedi, Mbah. Ojo wedi karo sapa-sapa, Mbah. Wedilah yang punya siapa-siapa. Kok diwaneni karo murid. Lek tak elekne api-apian, kowe mentang-mentang njaluk sing ya. Ah. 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 Ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. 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 Jaluk sing piye? Takut dia sama gurunya. Pada akhirnya takut juga sama gurunya. Ah. Ayo, ayo. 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 Takut dia sama gurunya. Ayo. Hajar yang, hajar. Wah, lari. Lari. Ajak piye? Nah, gelut, Mbah. Kejar terus, Mbah. Kejar terus, Mbah. Tunggu dulu. Ora usah. Ayo. Jaluk piye? Marahnya yang suruh itu karena sayang sama muridnya. Kejar terus, yang. Gak bisa menang sama kamu. Iya, Memang jangan main-main sama yang suruh. Bagus kamu sama saya. Ya, tak elekne. Gak apa-apa. Api-api mentang-mentang. Kowe Nggak arep ada, dijajal ya. perguruanmu. Gak ada murid Ayo. menang sama gurunya. Ya memang tak akoni. Kamu masih punya ilmu yang bagus, lebih bagus lagi daripada muridmu. Tak layani. Ya, Ayo. Jaluk gendeng apa? Tak turuti. Lek kowe tak eman tak kena. Ya. Ya, cak ke jalan yang baik sama gurunya kok berani. Arepku tak Eh? Kamu itu jangan pernah berani kalau dikasih tahu dengan gurumu. Gurumu itu mengajak kamu untuk menjalani kebaikan. Gurumu Woi, juga bisa marah mentang-mentang. Seperti itu, Mi. Apa? Iya mi. Kamu gimana kok bisa ketangkap sama Suroto? Ya gara-gara dileceki diguyok mi. Kalau tidak bisa dikasih gitu tahu ya? Tangkap aja sekalian nanti, Wah. Saat lek nganti aku iso Orang kayak gini. Oh, tak pateni. Terserah. Makanya Panjenengan aku mau sudah dendam tidak bilang. Apa-apa. Berapa kali kalau keluar ke alas jangan sampai sendirian. Kamu Mari nggak awakmu dengerin dhewe saya. ya kleru mi. Golek pirang-pirang dino gak temu. Aku nekat dhewe. Ternyata dikruyuk. Katem itu mengintai saya karena Katem itu jatuh cinta sama saya. Jadi kemana langkah saya itu selalu diikuti, tapi tidak berani menampakkan diri seperti itu loh. Oh, ngono tenan ya mi. Ya, dia tuh malu-malu Ya. kucing. Biarin ngomong Jadi seenaknya lek mau dia. memang ngono tenan kowe padha bareng juga dengan Iya. aku mi berarti. Biarin. Dia itu Dia ngomong apa aslinya saja, biarin. Jatuh cinta sama saya, tetapi malu-malu kucing Itu seperti fitnah. Itu ya. Itu fitnah. Jangan percaya sama omongan dia. Loh, iya, ini dia tuh tidak mau mengakui kalau dia tuh jatuh cinta sama saya loh. Bener. Oh. Sabar, Mbah. Jadi kemanapun saya Sabar, melangkah, ini beneran dia tuh Joshua, mengikuti. Langkah Ya, saya istighfar. Kemanapun dicari sama beliau itu. Astagfirullahaladzim. Karena cinta, Astagfirullahaladzim. Cinta itu mahal harganya. Oh, tenan. Suroto yang bagus ini dicintai Katemi. Sebenarnya Oh, yang iya toh. cinta itu kamu, yang gandrung itu kamu, bukan saya. Mbah, muridmu tak sadar nih loh, angel. Muridmu ki karepku ki lek sadar, terus ora nglarani wong, ora meresahkan masyarakat, terus tak rabi, oh tenan, Mbah. Tapi saya, Hati-hati, Mbah, yo. Karepku Ini ketemu ki, licik. aku ki kok arep sing mentang-mentang sing piye. Lek ku ngluru ki tenan-tenan. Aku biyen ki. Panci yo nakal. Terus Lah saiki saya tuwek tak pikir sak suwene rung turu. Kok panggah cara ae. Lah terus aku nuwun sewu. Lakoni Islam. Wis ngene, Mbah. Sabar, Mbah. Tak urusane Katemi, Mbah. Wis mi. Wis kowe mending tobat. Kowe kuwi Gak bisa. mending tobat dan Kamu jangan banyak ngomong. Tangkap aja dan. Gak bisa. Tangkap. Tangkap, Mbah. Aja dan. Eh, Mbah, tangkap, Mbah. Ini ada tasbih ini, dilawan pakai tasbih aja dan. Jangan dilepaskan dan. Kalau bisa tangkap. Itu nanti malah yang kena malah itu yang suro kasihan. Sama aja dah. Allahumma yang suro dan. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina. Allahu akbar. Allahu akbar. Astagfirullahalazim, tidak dapat, Mbah. Astagfirullahalazim, Mbah. Astagfirullahalazim, Mbah. Kejar. Biarin aja dan. Astagfirullahalazim, Mbah. Ini ngurus kita. Gak masuk, Mbah. Kalau masuk ini selesai dia, ketangkap juga, Mbah. Sekarang kita urus kita apa ini gimana caranya ini? Astagfirullahalazim. Untung nggak masuk ke lehernya. Nah, ini gimana caranya? Kalau masuk ke lehernya, ya ketemu selesai, ketangkap juga nih, Mbah. Gimana ya? Astagfirullahalazim. Taruh gimana ini? Mikirkan tentang ini dulu. Yeah. Soalnya Katem itu sama dia tuh ngancam-ngancam. Yeah. Kalau ada muridnya ini yang lain lagi mau nolongin, nanti malah kita yang susah. Mendingan kita carikan tempat aja ya, yang aman ya. Ya. Yeah. Ya, Mbak ya. Jadi panjenengan tentunya yang tahu tempat di daerah sini yang aman di mana, Mbak? Ayo, Mbak, tunjukin, Mbak. Nggih. Mbak, tunjukin, Mbak. Nggih, Mbak. Jadi saudara-saudaraku dimanapun panjenengan berada, monggo saya memaharkan madu asma ini dengan harga 150.000 bagi di dalam Pulau Jawa. Ketika keluar Pulau Jawa hanya ada tambahan ongkirnya saja. Dan juga gelang dari biji pisang dan tasbih dari biji pisang, monggo secepatnya hubungi nomor di bawah itu. Oh, tenan. Pada akhirnya wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.